Nggih punika taklim ugi manakib Shahibul Haul dumateng panjenenganipun Al Habib Husni Fakhruddin Zuhdi bin Salim bin Syekh Bakar bin Salim wekdal saha panggenan kawula aturaken. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadirin rahimakumullah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Hadirin saderengipun kula waosaken sekedhik manakib saking Al-Imam Fakhrul Wujud Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Kula nyuwun dhateng panjenengan sedaya wedalipun jenengan longgaraken manah panjenengan ketika ada perasaan yang kurang pas, mungkin rasa ngantuk, rasa alas-alasan dan lain sebagainya, segera jenengan nyuwun menengadah ke atas, minta kepada Allah Subhanahu wa taala agar hal itu ditundukkan, nafsu kita ditundukkan dalam rangka kita mendengarkan daripada salah satu manakib di menika Al-Imam Fakhrul Wujud Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim, orang mulia di antara orang-orang yang mulia insyaallah. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya angsal kemanfaatan dan diparingi berkah kalian Allah Subhanahu wa taala bi barakatil Shahibul Haul insyaallah. Allahumma amin. Nasab yang mulia daripada Al-Imam Fakhrul Wujud Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim, beliau bernama Az-Zaid Asy-Syarif Asy-Syekh. Asy-Syekh ini sebutan gelar atau seorang guru. Abu Bakar bin Salim bin Abdullah bin Abdurrahman bin Abdullah bin Al-Imam Abdurrahman As-Segaf bin Muhammad Maula Dawilah bin Sahibi Darak bin Ali Sahibi Darak bin Alwi Al-Ghayur bin Al-Ustad Al-Azam Al-Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali bin Muhammad Sahib Mirbat bin Ali Qali Qasam bin Alwi bin Muhammad bin Alawi bin Ubaidillah bin Al-Muhajir ilallah Ahmad bin Isa Ar-Rumi bin Muhammad An-Nagib bin Ali Al-Uraidi bin Ja'far As-Sadiq bin Muhammad Al-Bagir bin Ali Zainal Abidin bin Husain bin Sayyidina Ali bin Abi Thalib, istri suami daripada Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra Al-Badul binti Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam. Niku wau nasabinipun Sayyidina Syekh Abi Bakar bin Salim. Ingkang kaping kalih nggih nika Syekh Abu Bakar bin Salim punya ibunda. Beliau bernama Az-Sayyidah Asy-Syarifah Thalha binti Aqil bin Ahmad bin Abi Bakar Az-Zakron bin Al-Imam Abdurrahman As-Segaf, munggahe sami ngantos Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Punjere sadah Bani Alawi saking Al-Imam Abdurrahman As-Segaf niku sami sedaya. Minggahe sampai Kanjeng Nabi niku sami. Nek mandhabe saking Al-Imam Abdurrahman As-Segaf niku pun mulai pecah benten-benten. Ayah beliau yaitu bernama Salim, Sayyid Salim bin Abdullah, terus sampai kados Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim sing kula waosaken. Abahipun Sayyid Salim niki termasuk ulama. Di zamannya beliau termasuk ulama. Makanya Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim itu terdidik langsung dari tangan yang mulia abahnya, yaitu Sayyid Salim bin Abdullah bin Abdurrahman bin Abdullah. Lah minggat terus niki para ulama terus niki. Sanad keilmuannya Masya Allah luar biasa. Tarbiyah kepada anak keturunannya tidak pernah dilepas. Di samping anak keturunannya juga beliau di ulama-ulama di zamannya, tapi pendidikan dari orang tua tidak pernah terlepas. Ini yang agak berbeda orang zaman sekarang. Kadang dilebokno TPA pasrah bongkoan ambek ustate, apa jare ustate.
Padahal ustadnya ketemu mek 2 jam tok. Niku sing ditangani nggih kuwatah ngoten niku. Mesakne ustadz zaman sakniki. Makane guru-guru, nggih Gus. Gak iso lemu, soalnya mikir Pak kabeh wong tuane pasrah bokokan Gus Ulul terus piye ceritane iki. Bon. Al-Imam Farul Usul Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim itu dilahirkan di kota Tarim. Ini ada perbedaan dari tanggal kelahirannya. Ada yang mengatakan 23 Jumadil awal, ada yang mengatakan 13 Jumadil awal, tahunnya sama 919 Hijriah. Begitu juga hari kewafatannya juga berbeda. Ada yang mengatakan 3 Dzulhijjah, tahunnya sama 992. Ada yang mengatakan 27 Dzulhijjah. Kalau saya ikut di tanggal kelahirannya 13 Jumadil awal, tahunnya 919 dan tanggal kewafatannya saya ikuti yang 27 Dzulhijjah, tahunnya sama 992. Yang betul yang mana? Wallahu a'lam. Semua punya dasar, tapi saya ikut yang seperti itu, seperti yang ada di Darkah, yang ada di beberapa yang teman-teman yang kagungan Darkah niku, itu yang saya pakai. Terus nomale. Nah niki. Nek diceritani sedaya mboten cukup, bukune kandel iki. Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim niku nggadahi akhlak ingkang mulia, termasuk salah satunya yaitu kedermawanannya yang sangat masyhur, yang terkenal. Beliau punya dapur nggadahi pawon, ingkang pawon iki gak tahu mandek damel panganan, khususnya roti. Diriwayatkan ada yang mengatakan setiap harinya beliau itu membuat roti 750 sampai ada yang mengatakan 1000 roti. Itu dibagikan setiap hari. Dan beliau, masya Allah, akhlaknya luar biasa. Bahkan diceritakan pernah suatu ketika ada seseorang yang sudah melazimi pemberian daripada Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim roti ini. Terus suatu ketika si orang ini tadi pergi keluar kota. Tiba-tiba dia datang agak malam, kebetulan rotinya sudah habis. Ketika minta di khodami Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim, dijawab, roti ini pun telas. Loh pripun niku jatah kula lho. Nek wonten sing jawab salahmu lah kon gak teko. Niki tiyangnya tesih protes. Sampai Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim mireng niki. Gegeran perkara roti niki mireng. Terus napa sing dilampahi Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim? Napa tiyang niki diusir no? Mboten. Tiang niki dijamu riyen kali Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Terus Syekh Abu Bakar bin Salim paring dawuh dateng khodamipun, jenengan damel roti riyen niki tak jamune riyen. Dijamu dengan makanan-makanan yang lain, diberi hadiah sampai tiang niki bungah mboten gelo. Niku lho jaga perasaane tiang. Abote damel pol. Roti gak banding kali hadiah-hadiah sing diparingaken Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim, jamuan-jamuan. Tapi mboten niku sing dimaksud. Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim jangan sampai beliau ini damel gelone tiang lintu. Loh niki wabot damel pol lho. Jogo kesenengane napa perasaane tiang lintu, masya Allah luar biasa damel pol. Bahkan niki diceritakne mriki sikap tawadhu daripada Syekh Abu Bakar bin Salim. Beliau berdoa kepada Allah agar dirinya ini tidak dikenal oleh manusia yang lain, tapi Allah punya kehendak lain. Yang sakniki kan boten jaluk viral gitu, sampai pingin tabrak truk, sampai pingin apa mau dilakoni. Tapi Syekh Abu Bakar bin Salim boten jaluk gak terkenal, nek iso napa hidupnya itu ada di pegunungan dan tidak ada yang mengenal, ngoten nyuwun teng Allah Ta'ala. Tapi kali Allah Ta'ala gak dituruti niki, didadekno terkenal kalian Allah Ta'ala. Yang sakniki kan salah satu sebab yang menurut mereka menjadikan terkenal adalah ketika viral di medsos gitu, sampai nglakoni napa mawon. Ya, sikap tawaduk daripada Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim ini termasuk akhlak yang diwariskan oleh datuk
beliau yang mulia baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa sing dilampahi Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim? Beliau setiap hari, setiap malam niku melampah saking dalemipun dateng desa Lisik, kota Ainat niku melampah dateng kutha Tarim. Wedal niku perjalanan wonten masjid nek dihitung niku jumlahe genep setahun 365 masjid. Nah, Sayyidina Syekh Abu Bakar, Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim niku ketika mampir teng masjid salat terus ngebeki bak mandi, termasuk tempat minumnya hewan-hewan, bak mandi, tempat wudu niki dibeki. Tujuannya napa? Kersane benjing ketika wedal subuh tiang-tiang niki mboten kerepotan ketika badhe salat subuh. Niki lho hikmah teng sinten umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu sebab yang bisa menjadikan kita bisa bertemu dengan yang mulia baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah kita hikmah kepada umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabot niku. Termasuk noto sandal niku rek jenengan niati hikmah datang umat Kanjeng Nabi niku insyaallah mugi-mugi dados salah satu sebab jenengan saged panggih wallahu alam fil manam utawi mugi-mugi saged fil yaqadhah panggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abot saestu hikmah datang umat Kanjeng Nabi niku abote saestu. Ya. Terus Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim sikap tawadhu'e niku napa? Gini ku selama 40 tahun beliau wudu di waktu isya digunakan untuk sholat subuh. Wudu sholat isya niku digunakan untuk sholat subuh. Dan nyun sewu legai Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim dalam keadaan apapun mengajar, menemui tamu atau apapun selalu dalam kondisi keadaan tawaruk. Ngeten. Dalah. Agak geringgingen ya. Kudu latihan. Niki 40 tahun niki. 40 tahun beliau duduknya seperti ini dalam keadaan apapun. Hormat tamu, ngajar, nemui santrinya dan lain sebagainya. Terus natos niki santrinya tanglet. Napa jenengan kok lenggahi ngeten niki tawaruk niki napa? Dawuh Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim, nggih ngeten niki lenggahe kawulane dateng di hadapan apa? Tuhan pencipta alam semesta. Dateng tuane ngeten niki lenggahe. Selalu beliau merasa berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Beliau diberikan banyak kelebihan oleh Allah Subhanahu wa taala. Termasuk napa? Ada beberapa karomah yang yang dimiliki Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Sing niki kula critakne beberapa mawon mboten kata-kata. Salak dalu. Sakderenge karomah niki wonten peninggalan ingkang ditinggalaken Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Termasuk pertama gini kok Masjid Jami Ainat. Sing kula critakne napa tembok ini bengkong. Nggih ta. Dikali tukang niki tembok niki mboten lurus. Kedangeten. Ketika pun dados Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim semrap lho iki temboke kok paling ngene kudune rada miring ngene. Akhirnya disebet. Temboke niki dipukul kali tongkate niki digengen lurus bergerak sedaya rek lurus atas sesuai permintaan atau keinginan daripada Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Dan ngantos insyaallah dalu menika tasih wonten Masjid Ainat. Ingkang kaping kalih peninggalanipun Hadroh Syekh Abu Bakar bin Salim. Nggih kados sing kula lampahi panjenengan pujian-pujian ngeten niki. Dan beliau punya waktu khususnya di bulan Ramadan, beliau ini mempunyai waktu khusus untuk memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi rek Ramadan takjak maca maulid aja aras-arasen. Gitu. Alasane deres padahal deres sak kebet rokokan sak pak luwe. Iya. Derese sak kebet rokokan teng Jawi niku sak pak luwe. Ya benjing Ramadan diniati muji Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi wasilah maos maulid insyaallah Allahumma amin. Nah, selanjutipun apa? Madras Syekh Abu Bakar bin Salim. Nah, napa madras niki? Madras niki
nggih kados napa nggih dilampahi wedal subuh. Kados majelis ilmu kados ngoten niku. Setiap badal subuh dilakukan. Yang pertama niku dari keluarganipun, putra-putrane ingkang nderek. Akhirnya berkembang luas pesat dados semacam kados pengajian ngoten niku. Terus peninggalanipun malih napa? Niki. Salat qadha Jumat akhir di bulan Ramadan. Niki sing mempopulerkan Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Salat qadha Jumat akhir di bulan Ramadan. Nah, terus kula jelasne to perkawis niki. Nah, mugi-mugi kula panjenengan saya diparingi panjang umur. Fi taatillah wa rasuli, sehat afiah zahir wa batin, saged panggih malih dhateng sasi Ramadan lan saged nglampahi salat qadha niki wau akhir Jumat dhateng wulan Ramadan. Pun langsung rada cepet mawon niki. Lah, terus peninggalan sak lintune nggih menika turbah. Turbah ainat. Napa turbah niki? Turab niki napa? Lebu. Amargi napa? Nyun sewu. Makom kedudukan keilmuan daripada Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim mboten wonten ingkang sanggup nerima. Bahkan salah setunggal murid niku nyuwun kersane kedudukane Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim saderenge sedo niki dipalingne teng murid niki. Ditolak kali Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Ditolak. Akhirnya kali Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim ilmunya dan kedudukan kewaliannya ditanam di sekitar pemakamannya. Dateng turbahe atau dari pasir ingkang berada datang pemakaman ilmu Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Nek tiyang badhe ziarah saking inat biasane beto pasir. Natos guru kula niki criyos. Beliau pesen pasir ainat turbah. Turab turbahe Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim niku dikirim kali beberapa kitab saking nyaman mriku. Ternyata nyampe dugi dalem kitabe utuh tapi turbahe mboten wonten. Pasire niki mboten wonten. Teng pundi? Wallahu a'lam. Nah, niku banyak keberkahan dan bisa kita jadikan yang saya bahasane tiyang Jawa niku dadi jimat. Nek jenengan mboten percados Gus Bahru Ulwan niku natos ngalah berkah dateng turbahipun Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Terus Masjid Jamek Malang niku natos sumure dibor 100 meter niku mboten medal toya. Terus ketua takmir niki sowan teng Habib Bagir Mauladawilah, mugi-mugi paringi panjang umur, sehat jasmani rohani, dibahagiakan manahipun insyaallah, Allahumma amin. Niku nyuwun, Bib ini sumurnya ndak keluar-keluar airnya. Terus diparingi niku pasir. Ji, ini nanti dimasukkan, baca surat ini, baca ini. Ya, dimasukkan, diwaos, ditenggo. Mboten medal, tinggal wangsul. Ujuk-ujuk niki napa? Ketua takmir ini diburuki kali satpame Masjid Jamek. Dilapori. Nek jedinge kamar mandine banjir. Banjir napa? Toya sing wau dianu pedal piyambak. Ngantos sak menika akhirnya dipaki, didol Ki Jamik niku. Duduk Gus Jamik lho nggih. Ki Jamik wonten sing gelas, wonten sing botol. Nah niku salah setunggalipun. Nah, termasuk kathah tiang-tiang ingkang napa? Ngalah berkah dateng pasir atau turbah Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Terus peninggalane malih niki Qahwah Al-Buniyah, kopi Al-Bun niki kopi sing disenengi kanjeng Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Sampai wau kula critane piyambake Syekh Abu Bakar bin Salim gak ada toples sing isine kopi sing sampun digoreng, disangre niku dicemil kados krepek, kriuk-kriuk ngoten niku. Lan Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim napa majelisnya tidak akan dimulai sebelum orang-orang ingkang hadir niki ngopi sedaya. Fadilai kata sangat. Bahkan beliau niki nulis syair ingkang Masya Allah nih 80 bait syair mengenai manfaat daripada kopi. Diwacane poga gak usah wis. Jenengan diwacane percuma gak diwacane nggih ngaten niku. Lah niki sekedhik niki hadise sering kula sampaiaken. Nah niki wonten ingkang nyuwun hadis saking Kanjeng Nabi niki didhawuhne selama rasa kopi ada di dalam mulut para malaikat senantiasa beristighfar dan memintakan ampun untukmu. Lho ngopi tok niki lho disuwunaken ngapura malaikat datang Allah Subhanahu
wa taala. Lah lek kados ngeten iki jenengan boten tertarik perkawis kopi, terus napa malih sing kula sampekne teng jenengan sehingga panjenengan ada keinginan untuk melaksanakan suatu perkara yang nilainya ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah, bahkan di sini Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim, bukan niki. Wonten ulama niki sing Al Habib Umar bin Segaf di dalam kitabnya niku ngeten. Aku katakan kepada orang yang hatinya gundah gulana, kayak zaman saat niki galau, sumpek, niki. Habib Umar paling dawuh ngeten. Dan memiliki banyak pikiran dalam urusannya, ruwet, uripe ruwet, gundah gulana. Niki didhawuh lho. Sing rumangsa ruwet nggih, niki didhawuh. Ngeten, hendaknya engkau meminum minuman orang yang soleh. Napa minumane? Kopi. Tapi gak oleh rokokan lho ya. Tak baleni neh iki. Gak oleh ambek rokokan. Rokoke dibuak ganti penjalin. Gawe gepuki. Sebab napa minuman itu adalah minuman manusia suci yang tinggi penyebutan dan kedudukannya. Lho wis ta, kurang jelas piye. Jenengan sing sumpek-sumpek niku wau modele koyo durung adus Mas ya wis adus. Nggih to? Nggih to. Ndang ngopi yo, ngoten lho. Makane wau Mas Ma'ruf niku semangat batinku lho. Opo ternyata mungkin beliau pingin hormat datang khalipun Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Kathah paninggalane termasuk dalemipun Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim di napa sering diziarahi. Tabarukan. Terus ranjang mulia tempat tidure. Nek ranjange wong mulya niku diziarahi ngalah berkah. Benten kali bantah gulinge kula panjenengan dibuake pulo tok lho. Nggih dan gak karu-karuan. Termasuk nah niki khaudah. Khaudah niku napa? Ageman ingkang natos didamel kalih Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim seperti kopiah yang memanjang dan sak pitunggalane. Nah niki khaudah niki tasik wonten ngantos sak menika niku diparingi tempat dibangunaken kubah. Nah niki dateng dalem itu munsib niki teng Kota Saat. Munsib niki napa? Keturunan yang murni dari Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Garisnya lurus. Munsib niku keturunan Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim mandhap dateng putrane Sayyidina Husain. Sayyidina Husain gadhahi putra-putra. Lah niki saking Sayyidina Husain niki munsib niki sedaya. Munsib. Nek menawi nyun sewu jalur kula, jalure abah kula niku Sayyidina Husain, Sayyidina Ahmad mandhap terus. Lah niki wau mboten kula waca. Nasabe bapak kula binjing mawon nek eling tak wacane. Nggih, Pak. Nah, terus niki wonten malih kados Imamul Haddad nggadahi peninggalan tasbih. Tasbihne jenengan atus merap nggih, teng medsos kathah niku. Gedhe-gedhe ngoten niku. Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim nggih ngoten. Habib Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad bin Bugih Malang niku natos damel tasbih niku sing didamel gantungan tiang-tiang digawe aksesoris niku. Niku didamel. Lho niku didamel wiritan. Nanti Anwar Zaid niku nggih mboten banyol, mboten lucu, tapi memang bener. Beliau kan Anwar Zaid natos klopo didadekne tasbih. Wer ngoten nggih. Nggih to? Klopo narik ngoten. Habib Abdullah niku nggih ngoten. Wiritane ketika niku kula semerap niku didamel tasbih sing ageng niku sakderenge didamel napa? Kalungan iki dilepas damel wiritan. Lelek nyekel kan ngeten. Wong sak menten-menten kok. Nggih. Jenengan badhe damel klopo mboten napa-napa. Rek iso ngrunci lho nggih. Digeret. Terus malih napa peninggalane sami khaudah. Khaudah niku baju-baju. Niki di kagungi, dipunyai, dimiliki oleh kabilah Al-Habsyi. Al-Habsyi ternyata teng mriki dijelasne. Kula nembe semrap. Al-Habsyi niku wonten hubungan istimewa kali Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Mangke kula critakne teng mriki. Sik. Nah, niki karomahe Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Nah, niki sing kula maksud hubunganipun kalian Al-Habsyi. Niki ngeten. Karomah kali mawon nggih sing kula critakne. Niku natos Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim niku
wedal napa nggih? Nek bahasane tiyang anu niku wusul. Sedang wusul kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus beliau itu mengucap bahwa dunia di hadapan Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim niku koyok lepek. Kayak lepek cilik ngoten iki. Dadi ketok sedaya. Lah dilalah kersane Allah taala setunggal khodame niki mirengaken dawuh Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Lah benjenge dateng peken niki wonten rame, wonten setunggal badui niki kilangan unta. Lah khodame niki rada kemlindi. Wonten napa Kang? Ditanglet. Basa Madiun iki. Nggih, basa Madiun. Wonten napa Kang? Untaku ilang. Gampang nang ndoroku kono lho. Soale ndoroku mambengi paring dawuh. Donya ndek ngarepku kaya lepek, ketok kabeh. Untane sampean ndek Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Badui gak maca matur nuwun langsung mlayu teng daleme Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Petuk pintune. Ucap salam. Ditangleti kali khodame. Wonten napa Kang? Badhe panggih Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Saged Syekh Abu Bakar bin Salim badhe istirahat. Untaku ilang ndang celukno. Bahasane tiyang Magetan tiyang Madiun ngoten niku, gak sabaran. Akhire semerap wonten rame niki mandhap. Amargi teng Yaman niku daleme munggahin menduhur, munggah. Nek tiyang Dempelan, tiyang Madiun, tiyang Landuk lan sak pitunggalane kan menyamping. Ombo latare kelek ge bal-balan lho. Sampai nyun sewu kala wingi kula teng pundi mriki. La ilaha illallah. Bagi bahwa mantan niku tanemane niku teng halaman mboten pelem ngene mboten jati. Sampai kula ngetenaken bahwa kok gak pisan kebun binatang tadi begini. Salahe ombo. Pun niki wau. Terus Sayyidina Abu Bakar bin Salim mandhap. Wonten napa niki? Niki badui niki pengin panggih jenengan. Yang ngerti wonten napa Kang? Pundi unta kula jare. Lho. Langsung jaluk pundi unta kula? Unta pripun? Lah khodame jenengan wau teng peken pun paling dawuh jenengan semerap unta kula. Amargi jenengan dalu dawuh donya niki teng ngajenge panjenengan kados lepek semerap. Oh ngaten nggih. Pun untai jenengan teng bukit niki disebut nih. Wingkinge niku wonten guwa. Lah teng mriku mangan suket teng mriku. Pun jenengan pundhut. Mlayu mboten matur nuwun langsung mlayu badui kok gak ditata krama. Dadi jenengan gak ditata krama ya kok badui niku wau. Nggih los damel dol. Mlayu kepanggih. Lah khodame wangsul. Uluk salam ditimbali Abu Bakar bin Salim. Nek cara Madiun ngeten. Kang ben-ben nek krungu apa-apa aja mbok umumno. Gawat sembarang kali mbok umumno repot omahku rame bahasane ngoten. Tapi benten kali tiyang sakniki rek iso diumumno. Wong trawehe direkam lho. Nggih to, sapa sing paling cepet. Nggih, pingin dikenal. Nek Abu Bakar bin Salim aja omong-omong. Wis gawe awakmu tok ae aja omong-omong. Lah, wonten malih karomahipun Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Niki kadose cocok niki. Sing gade bojo galak. Lho nggih, niki saestu niki, mboten dolanan niki. Sinten sing bojone galak? Pokoke sing wonge kuru. Bojone galak. Mboten lho. Lah tapi istrine Gus Ulul nggih. Kuru berarti sing galak Gus Ulul. Padha kerenge dadi gak iso lemu kabeh. Pun niki. Wonten ulama niki wau saking Mekah. Asmane Sayyid Abdurrahim Al-Basri Al-Makki. Niki sowan dateng Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Nyuwun tulung dateng Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim ndongakne niki. Kersane Allah taala niki ngempalne malih ngrukunne malih piyambake niki Sayyid Abdurrahim niki kali istrine. Amargi teng mriki ditulisaken istrine niki nggih niku wau. Sing lanang sak kecap niki 50 kecap mungkin niki. Jadi ngempet tok. Misalnya buka Magicom, mangan neh, tutup gak iso mangan. Gak lemu-lemu akhirnya. Gialak niki istrine niki. Terus Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim niki ngeten. Sayyidina Abu Bakar bin Salim tanglet niki. Wahai Abdurrahim, apakah engkau masih mencintai istrimu? Jenengan tresno to, Gus?
Terus si Syekh niki wau, Syekh Abdurrahim niku anu matur ning Syekh Bakar bin Salim. Iya, iya Syekh, saya itu cinta dan saya ke sini untuk minta keberkahan darimu agar engkau ini mendoakan tentang perkawis niki wau, bojo galak niki wau. Lah, wedal niku Sayyidina Syekh Bakar bin Salim niku nyekel ngeten niki. Kop cangkir ngeten niki. Cangkir niki terus didalne teng kados cendela ngoten niku. Sret ngeten niki. Lah, terus ditarik malih niki pun mboten wonten cangkire niki. Nek jenengan ngedalne teng kene kan ditumplek ngene. Ilang tarik wis gak enek sulapan mboten. Saya Bakar bin Salim mboten. Sret wedal. Pun. Terus si Sayyidina Syekh Bakar bin Salim niki paring dawuh. Permasalahan ini jenengan wis tak beresi, pun tak beresi ngoten niku. Pun piyambake niki wangsul. Bakdo niku sakderenge wangsul niki diweling kali Sayyidina Syekh Bakar bin Salim. Niki didhawuh ngeten. Perkawis jenengan pun kula beresaken. Lan insyaallah jenengan niki badhe nggadahi putra. Nggih Gus nggih. Mboten critane niki ngoten lho Gus. Sami mboten kali jenengan maksud kula. Badhe nggadahi putra, lan putrane jenengan iki dados tiyang alim, ahli fatwa dhateng kutha Mekah. Jenengan paringi asma tiyang niki lahir putrane niki wau Umar. Ngoten. Pun bakdo niku niki kundur wangsul dhateng Mekah. Loh, kok kabiltu pripun? Lah, bakdone dugi teng Mekah niki wau mlebet dhateng daleme niki wau uluk salam ngoten niku dibuka lawange kalih istrine. Niku pun ndredeg niki. Waduh iki. Buka Magicom ae wis disontak lha men aku gak mulih pirang dina sowan Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Tapi tiyang niki wau sinten Sayyid Abdurrahim niki wau kaget. Amargi istrine sing riyen ditinggal niki garang, galak, cantas, trengginas. Lah sak pitungalane niki benten. Jawab salame napa suamine niki kali lemah lembut, ditangleti kabare pripun niki. Sampai Sayyid Abdurrahim niki bingung. Sik. Wih bojoku tenan apa gak? Lah beda lho, tak tinggal kaya sing edan lah kok saiki. Niki piye ceritane apa ana apa ceritane sik ceritane. Akhire si istrine niku criyos. Wonten setunggal wedal niku kula kaget. Wonten tangan niki medal saking tembok niki mbeto gelas. Lah isine niku kopi. Lah gelasnya pundi? Dipendet nih gelasnya. Loh, lagi gelasnya Sayyidina Syekh Bakar bin Salim. Dintene napa disebut? Lho sami pedal niku. Kira-kira waktune kapan? Sak menten ya. Jan masyaallah. Aja dicontoh lho ya. Mangke keliru jenengan kok. Ngeten gak iso balik. Nah, niku termasuk akhiripun ingkang didhawuhaken Sayyidina Syekh Bakar bin Salim. Si Sayyid napa Abdurrahim niki nggadahi putra lan diparingi asma Umar lan dados napa tiyang ingkang masyaallah niki wau ahli fatwa dateng kota Mekah niki. Lan niki paling nama Sayyid Umar bin Abdurrahim Al-Basri, pengarang kitab Hasyiyah ala Tuhfah Syekh Ibn Hajar. Niki salah satu kali pengarang ini wau. Pun niki napa malih wau karomahe bakdo pun sakniki lek muridé mboten sah, keluargane mboten sah. Nah, niki sakderenge penutup. Napa? Sakderenge wafatnya Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Wau kula critakne wonten ingkang nulis tanggal 3 Dzulhijjah taunipun 992. Sami kali teng mriki, tapi kula ndamel ingkang 27 Dzulhijjah 992 dalam usia 73 tahun. Kula kaget wau. Ketika kula hitung 73 kula kaget. Kula nyuwun jenengan dongakne guru kula. Pribadi binawi bin Hasan Al-Kahf, mugi-mugi kali Allah taala diparingi panjang umur, diparingi kesehatan zahir wa batin afiah ingkang sampurna, dimudahkan semua urusan kepentingan beliau dunia dan akhirat insyaallah. Allahumma amin. Nah niku. Nah, terus Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim disareaken datang kutha Ainat didamelaken Kubah. Damelaken Kubah.
Lah nyun sewu ketika jenengan badhe tawasul kali Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim niku wonten sedereke ingkang ditresnani. Ingkang wonten mastani sederek kembar. Asmanipun Az-Sayyid Aqil bin Salim. Biasanya nek jenengan merhatosaken tawasul kula ketika Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim Al Habib Aqil bin Salim niku sederek. Jenengan sebut niku wau. Dan Sayyid Aqil ini tadi yang menurunkan bangsa Al-Atos. Beliau Sayyid Aqil punya putra yang bernama Abdurrahman. Abdurrahman punya putra namanya Umar. Gurune sinten? Lah gak tahu. Sinten gurune sinten? Imamul Haddad. Kol turu tok diceritani gak ero. Padahal sik wingi dul kok dah. Ya. Sayyid Aqil punya anak namanya Abdurrahman. Lah Abdurrahman ini yang menurunkan bangsa Al-Atos. Kenapa kok dikatakan Al-Atos? Karena Habib Abdurrahman ketika masih di kandungan niki wahing. Jenengan semerap wahing. Wajing gebres niku wau lho. Tapi wahinge Habib Abdurrahman iki benten kali jenengan. Bakdo wahing niki wau Habib Abdurrahman ngucap alhamdulillahirabbil alamin. Niki sik teng kandungane ibuke. Niki dimiringaken terdengar oleh ibunya yang mengandung bersini, makanya bangsanya dinamakan bangsa Al-Atos. Ojo ditambahi Al-Gembuk lho ya. Al-Atos tok nek teng Malang wonten gak Al-Atos-Al-Atosan, Al-Gembuk lah ngene keliru niki mangke. Pun. Nah, ingkang terakhir napa perhatian Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim dhateng anak turune. Iki ngeten ceritane. Disebutkan di dalam kitab Majmu'atul Al-Mawaid Ar-Romadiyah. Niki Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi sahib Maulid Simtudur sing wonten diwaos wau niku crios ngeten. Suatu ketika niki wonten tiang darwis. Napa tiang darwis? Sing kumut-kumut. Gak karu-karuan wis. Lah, dateng daleme Habib Ali. Terus nginep datang tempatnya Habib Ali. Pinten dintel ngoten niku. Terus bakdo niku Habib Ali kan teng Seiwun. Terus tiang niki pau pamitan badhe tindak datang kota Nginat dan menetap di sana hingga 3 bulan. Lah, bakdo niku tiangnya balik teng Habib Ali terus cerita, "Wahai Habib Ali, ketika di kota Inat aku bermimpi hadir di sebuah majelis yang orang-orang yang mengatakan itu majelisnya Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim, dan aku melihatmu membaca kitab di hadapan seorang syekh atau seorang guru yang terlihat berwibawa dan bercahaya. Akan tetapi aku tidak tahu yang mana Syekh Abu Bakar bin Salim. Kemudian aku bertanya, yang niki tanglet, sinten sehe sing agung niku wau sinten?" Terus tiba-tiba si Syekh niki wau jawab, "Jenengan niki wis berhari-hari tenggen kula, teng kota kula. Lah kok jenengan gak kenal aku? Kula niki Syekh Abu Bakar bin Salim." Dan ini menunjuk datang sinten? Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, anakku Ali Al-Habsyi. Oh, wonten malih niki intine teng mriki. Kemudian bakdo niku Habib Ali cerios tentang pertemuannya dengan Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. "Aku pernah bertemu dengan Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim benten zaman nggih. Niki di dalam mimpi, benten zaman tebe soalnya. Sohibul Maulid paling 150 tahun yang lalu, Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim tidak salah 450 tahun yang lalu. Jadi beda zaman. Bertemunya melalui mimpi. Niki Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim yang panjang mimpinya dawa niki dijelaskan mimpinya panjang. Lah, terus Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim niki paring dawuh dateng Habib Ali Sohibul Maulid. "Ya Ali, idza udrijatil khilafah baina jambaika uduli wa'tani bi auladi." Artinya ngeten. Bebas nggih. "Wahai Ali, apabila makom khilafah sing dimaksud niki wali kutub, kedudukan wali kutub sudah ada di tanganmu, maka doakanlah aku." Saya Abu Bakar bin Salim tawadhu'e Masya Allah jauh beda dengan orang, tapi masih minta doa. Tawadhu yang luar biasa, sikap tawadhu yang luar biasa.
Doakan aku dan perhatikan anak cucuku. Dan aku sampai saat ini memperhatikan anak cucu beliau Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Ngeten, wonten atos tiyang cerita ngeten. Menawi anak turune Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim, ojo sengit lho ya. Ojo sengit, rek jenengan sengit, jenengan istighfar. Menawi anak turune Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim wonten tiyang setunggal. Niku Syekh Abu Bakar bin Salim wonten teng sampinge. Setunggal. Nek kalih wonten teng tengah-tengahe. Nek tiga di antaranya entah di tengah sini atau di tengah sini. Nek sekawan antara tengah-tengah ini. Nek gangsal di satu tempat niku Syekh Abu Bakar bin Salim mboten wonten. Soale napa didhawuhi? Iku cukup pisan. Bahasane namung ngoten. Niku cukup. Nek wonten anak turu Syekh Abu Bakar bin Salim setunggal, niku Syekh Abu Bakar bin Salim wonten teng sampinge. Niki natos diceritakne kali Habib Umar. Niki ngeten. Habib Umar natos dawuh ketika beliau berkunjung di Surabaya ketika tahun 2013. Niki guru kula natos hadir teng mriki, terus wonten tiang napa tiang saking Turki rek mboten Mesir. Niku beto rikmane Kanjeng Nabi. Terus dicelupne teng toya-toya sing wonten niku. Lah guru kula angsal, terus kula diparingi sekedhik. Lah terus niku kula paringi teng sunggal tiyang sing kula tresnani wedal niku. Lah kok ilang? La ilaha illallah. Hilang. Niku berapa tahun? Airnya tidak berubah. Berapa tahun itu? Airnya tidak berubah. Tidak berubah. Tidak ada lumut ini. Air rendaman rambutnya Nabi Muhammad SAW. Riyen kula nggadahi. Wedal niku kula paringi teng tiyang sing kula tresnani wedal niku. Terus kula badhe nyuwun berapa tahun, kula tanglet setiap kadang ketemu kula tangleti, oh tasik wonten, tasik wonten. Lah waktu itu kalau tidak salah napa piyambake pindah rumah. Pindah rumah, terus akhirnya kula badhe nyuwun ngoten. Waduh, tidak tahu tempatnya, lupa sudah. Istilah duduk rezekiku. Bukan rezeki saya. Tak badhe nyuwun malih kula sungkan. Namung sekedhik sangat mboten kathah niku. Lah ketika ini rek mboten glintu ketika wonten Habib Umar terus wonten niku dicelup kathah niku. Beliau cerita teng kula ngoten. Lah niki Habib Umar ketika teng Surabaya niku criyos ngeten. Wonten setunggal sayyid ingkang paring asma Abdullah bin Ahmad Al-Hijid. Al-Hijid niku anak turune Syekh Abu Bakar bin Salim kathah. Al-Hamid Habib Soleh niku turunane Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdhar niku turunane Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Syekh Abu Bakar bin Salim nuruni anak kathah. Al-Khirit, Al-Hijid kathah pokoke niku. Kapan-kapan insyaallah kula jelasne. Wonten mriki dijelasne niku. Lah lare niki wau ketika tahun 2013 ceritanya Habib Umar nembe mawon tahun kalau wingi ninggal teng Mekah. Lah lare niki Sayyid Abdullah niki bin Ahmad Al-Hijid niki natos belajar teng Al-Azhar Mesir. Lah tiap lare niki Sayyid Abdullah niki istilahnya kelas bawah. Tapi piyambake niki sering derek kelas nginggile, ibaratnya kelas telu tapi sering melok kelas 5, kelas 6 ngoten niku. Nah, tapi napa? Kali syekh, kali guru nih pengajar di kelas atasnya Sayyid Abdullah ini gak direken. Gak direken. Sampai natos suatu ketika piyambak ini saged ngikuti mata pelajaran ingkang di napa disampaikan syekh niki wau. Terus tanglet wonten permasalahan, tanglet tiyang niki. Ngeten. Terus gak direken. Tetep gak direken. Ya akhirnya mendel. Wong gak direken mosok kate ngotot. Mboten gak direken. Diandapne tangane pun piyambake mendel. Dalune syekh niki wau ngipi kepanggih setunggalipun tiyang nggih sing kados digambarne berwibawa bercahaya. Lah niki ndugeni syekh niki wau. Terus orang yang bercahaya niki paring dawuh. Engkau mboten Gus. Kliru kok. Tembok engkau menyakiti perasaan anakku di kelasmu dengan tidak memperdulikannya. Tidakkah engkau tahu bahwa aku senantiasa bersama mereka selama mereka istiqomah di jalanku. Nah terus si syekh niki wau tanglet jenengan niki sinten? Ngoten. Terus dijawab, aku Syekh Abu Bakar bin Salim dan anakku Abdullah bin Ahmad Al-Hijid yang selalu hadir di kelasmu itu adalah anakku. Oh ngipine ngoten. Binjinge lare niki wau meskipun gak direken. Sewu, makane rek
sinau tenanan. Kalau ini kalau pesen teng anak kula ketika dia mau belajar, saya pesan kamu harus seneng sama gurumu. Harus seneng. Seneng no hatimu ning gurumu. Kula mboten ngongkon anak kula rajin belajar, mboten. Mek kula kongkon anak kula niki seneng. Seneng ning gurune. Nek ketika tiang niki wau remen teng gurune, dengan sendirinya insya Allah dia akan pintar. Kenapa? Karena ketika dia senang dengan seorang guru, gurunya menjelaskan pelajarannya, dia bisa nerima. Kenapa? Karena hatinya senang. Nek atine mboten seneng, masih tak digamblang nih model apa, gak iso mlebu tetep BODOH. Nggih, jenengan perhatosaken iki. Masih napa mawon. Nomale nyun sewu. Kula lali mboten pesen teng anak kula. Senengo ning bahasa Arab. Senengo ning bahasa Arab. Apa kula natos nek mriki niku sinten nggih tiyang Pasuruan niku. Ketika kula dugi teng napa teng Ledok Masjid Ledok niku yang Pasuruan niki ngomong teng kula ngeten. Kalau orang sudah bisa bahasa Arab, ilmu bahasa Arab, dia sudah menguasai setengah daripada ilmu. Itu bahasa Inggris loh. Kenapa? Karena ilmu kitab-kitab itu ditulis di dalam bahasa Arab. Mas yo jenengan pun jenggoten belajar bahasa Arab. Sak gadukmu, sak isomu. Mas yo ketemu ana wa anta dan lain sebagainya. Wis gak apa-apa wis. Perkata-perkata anak rokso dulu dan lain sebagainya. Tidak apa-apa. Tujuannya apa? Untuk membangkitkan rasa senang terhadap bahasa Arab. Nyun sewu rek teng sanawiyah bahasa Arab rodok seperti momok ngoten niku. Gendruwo, hantu. Nggih. Kenapa? Karena ya mungkin aduh bahasa Arab ngoten niki. Bahasa Arab. Jenengan belajar bahasa Arab. Makanya kula kan sering cerita, seandainya Doraemon ada, gitu. Loh aku cerita, seandainya Doraemon ada, tak goleki. Aku kate nyilih pintu kemana saja. Balik zaman biyen. Lah saiki aku kate belajar sing melok aku 6 lho, gunung lainnya lho kene. Piye kate sinau? Bi susu lah itu piye sinaune gak iso. Iki lho, jenengan sing jomblower bangga sik. Sadurunge nikah. Sinau sing tenanan iki. Pun gak mboten tebi-tebi. Nah, terus bijinge niku lare niki Sayyid Abdullah niki dugi teng kelase niki, Bang. Terus disambut kali gurune sing nyepelekne wae wingi disepelekne niki disambut dilenggahne teng sampinge. Wes gurune ngajar sae niki wae. Bakdo rampung niki heran. Terus tanglet. Ngapunten jenengan niki kok ujug-ujug. Nah, ujug-ujug ya. Kula ndamel basane Madiun. Ujug-ujug kok kula niki jenengan pinarakne teng mriki niku perkawise napa? Ya saya ini ngomong basa Madiun pisan. Kan wau ujug-ujug to. Madiun saya ngomong mambengi aku ngipi. Diseneni aku. Seneni. Sinten sing nyeneni? Ana wong nyeneni aku. Tak takoni, sampean kenal lah ambek Syekh Abu Bakar bin Salim. Oh tepang niku mbah kula. Ya iku sing nyeneni aku. Ya iku sing nyeneni. Untung jatuh aku dadi wong cilaka. Nek aku sampai keblasuk gak nganggep sampean iki mang, gak ngreken sampean, ya aku keblasuk. Nah, nyun sewu. Termasuk napa kados sing wau kula sampaikan. Nek wonten turunan Syekh Abu Bakar bin Salim setunggal, niku Syekh Abu Bakar bin Salim hadir di situ. Jenengan kudu yakin. Wallahu alam nggih. Wonten tiyang Madiun niku sing natos crita teng kula. Badhe tanglet abah kula. Ya mbake mboten semprap. Abahe jenengan pundi? Abahku iki fotone. Sanes. Lho, jenengan apa? Mboten. Mbahe jenengan. Mbah kula telepon adik kula. Kirimno fotonya Habib Husin sing sik enom ambek sing wis sepuh. Nek tasik enem Habib Husin ganteng kaya aku. Gak percaya guyu. Buktine aku rabian aku wis 6 lho, gak main-main nih. Sing gurung rabi kowe gak ganteng, gurung payu soalnya. Gus Ulul ya semeh luwih ganteng teko aku, kate tambah soalnya. Nggih. Itu dongakno ini majelis tenanan iki bojone komplain nang aku ala beb dongakno sing apik. Apik sakjane. Lah.
Wis hop stop dilanjutne niku wau. Mbah jenengan, akhirnya kula telepon adik kula. "Leh kirimno leh." Dikirimaken. Niki mbah kula Tasik Nem. Damel imamah ngoten niku. Jenengan semerap Zuru. Antonio Banderas. Gak tau delok TV paling. Zuru kan brengose tipis ngoten niku. Mbah kula riyen ngoten niku. Tapi gak kayak topeng. Damel imamah ngoten niku. Iya. Sempat pertama kali semerap sapa iki Mas? Ya apa sih mbahmu iku jare. Betul mboten semerap. Ingkang sepuh nggih wonten terus niki senes. Oh, terus kula telepon malih. "Leh kirimono fotone Syekh Bakar bin Salim." Dikirimi. Niki. Oh, nggih niki tiange. Niki tiange. Napa? Kula diseneni. Loh, diseneni napa? Wedal niku piyambake maulid, hadir majelis maulid ngoten niku. Niki wonten beberapa tiang ingkang sami. Termasuk Bim Nakib Ponorogo Segaf niku natos nih Pak Indonesia Bakar bin Salim. Piyambake langsung mengkeret ngoten niki. Lah, niki tiang niki semerap ngoten. Wonten Sayyidina Syekh. Tapi mboten ngertos niki Sayyidina Syekh Bakar bin Salim. Wedal mahalul qiyam niki lho nyun sewu, jangan perhatosaken. Ojo golek bukti. Wis ojo golek bukti. Jenengan toto manahe jenengan ketika mahalul qiyam. Buktine kan jenengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadir, betul-betul hadir. Tapi nggih kula rada ragu. Ragune napa? Nek ana rokok niku lho, iki hadir tenan kok gak ngoten. Ajri. Amargi teng riwayat iku mboten hadir beliau. Tidak hadir, tidak mau masuk. Nah, lare niki kadosé majelis niku memang betul-betul bersih dari yang namanya rokok. Lah ketika mahalul qiyam niki nyelaki. Tiang niki nyelak terus tanglet. Jenengan niki sinten ngoten. Disentak. Kula guyu kekel ketika diceriosi ngoten. Kula keguyu kekel. Lha napa kok jenengan ngantos guyu ngoten niku? Untung jenengan mek disentak tok, gak dikampleng jenengan delep ning bumi terus piye. Tiang mahalul qiyam niku badhe nyambut Kanjeng Nabi. Sing nggo obi dulinan HP. Ojo wis nganuan HP, gak usah golek bukti. Buktine enek dhewe, jenengan disekseni Kanjeng Nabi niku bukti paling kuat. Gak usah butuh pengakuan khalayak umum. Kados kala wingi kula sampeyan pengin dadi viral, wis gak usah. Viral karepe dhewe engko nek dikersani kali Allah taala jenengan viral. Pun toh, ketika mahalul qiyam jenengan toto saestu, Kanjeng Nabi betul-betul hadir. Buktinya ini, ngoten lho. Sezaman kali kula panjenengan sedaya. Dia menyaksikan diseneni. Gak mungkin goro insyaallah lho nggih. Kula wantun. Insyaallah ndak bohong orang ini. Dia katakan, "Lho niki tiyang niki sing nyeneni kula." Lah napa wedal mahaluli kamil kula tanglet di jenengan niki sinten lho. Disuwentak kula, untung jenengan sik disentak gak dikampleng kula ngoten. Lah dikampleng la ilaha illallah. Pun. Dados penjagaan perhatian Sayyidina Syekh Bakar bin Salim kepada anak turunnya yang istiqomah di jalannya beliau, maka akan menjadikan perhatian. Termasuk Sohibul Maulid. Beliau mengatakan di sini, sampai saat ini aku memperhatikan anak cucu beliau Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Jadi Al-Habsyi kali Syekh Abu Bakar bin Salim itu nggak ada hubungan. Sedaya nggak ada hubungan. Imamul Haddad muridnya Habib Umar bin Abdurrahman Al-Atos. Habib Umar bin Abdurrahman Al-Atos putune sedereke Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Sayyid Agil. Gak ada putra Abdurrahman, gak ada putra Umar. Umar bin Abdurrahman Qutbul Anfas Sohibur Rotib Al-Atos. Habib Abdullah bin Abdul Haddad muridnya Habib Umar. Bahkan saking tawaduknya Sohibur Rotib, beliau mengatakan kalau mau baca Rotibbu, baca dulu Rotibul Atos. Nah ini kok mboten maca. Kalau waca Rotib loro jenengan brusel. Wengen kesuwen. Pun niku sekedhik manakib daripada Al-Imam Farul Sayyidina Syekh Bakar bin Salim. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya diakoni dados muhibbin, pecinta daripada Al-Imam Fahrul Wujud Sayyidina Syekh Bakar bin Salim, dan insyaallah kita akan mendapatkan syafaat pertolongan beliau Sayyidina Syekh Bakar bin Salim di saat ini di dunia ini, nanti terlebih-lebih nanti di yaumil akhir insyaallah. Allahumma amin. Lan mugi Allah taala paring keberkahan keridhoan dhateng kula panjenengan sedaya sababiah kula panjenengan sedaya ngwontenaken haul daripada Al Imam Fahrul Wujud Sayyidina Syekh Bakar bin Salim.